wheels. Initiating system 1. System 1 loaded. Assalamualaikum. Dek, apa mbak? Aku oleh surat wasiat, tapi nang isine aku oleh akeh ketimbang sampean. Loh, iya ta, Mbak. Kok iso ngono? Lho karo dek iku wis dirancang karo ibu. Emang sampean oleh bagian berapa persen? Iki aku oleh bagian 60%. Sampean oleh sisane. Loh, gak iso ngono, Mbak. Kene iki gak adil. Loh kok aku sing salah dek, kan iki wis dirancang karo ibu. Terus aku nyalahne ibu. Wis ngene wae ketimbang geger mending dibagi rata. Ngono, dadi Mbak wis sing adil. Ya wis mulai dek, sing penting wis dibagi rata. Mbak, Iya dek, sampean gak ada rencana metu ta, Mbak? iki apa ini metu nang omahe koncoku. Emang ono apa dek? Walah, ya gak apa-apa. Kamu tuh dhisik ya dek, jaga omahe. Iya, Mbak. Nah, iki wis ketemu. Halo, Ri. Wis oleh ya. Wes, iki suratnya wis tak bawa. Oke, parnono aku nang alamat sing wis tak kei. Aku tak mau. Di surat iki. Iki tak gawe sik ya. Ben mbakmu gak ngerti nek kita setuju. Aku tak dijani. Yo. Dek, aku mau jemput suratku ya. Hah? Aku gak jogo. Loh kok gak ono lho? Yo gak ero. Wong pas waktu aku metu sing nang omah mek awakmu tok. Dari sapa aku ning ngomong? Kan awakmu tak mau jaga omah. Aku ae metu yo. Lah terus sapa sing jopo? Ya mbok. Aduh, piye iki surate ilang? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngomong kok kaya kesana? Kau kok nak? Alah, kok dhewe lho kan cedak. Sungkan ceritane. Ya sakjane ngene lho nak. Aku iki duwe surat wasiat teko opo-opo. Nanging saiki surate ilang. Jenenge ku detektif Agus lan detektif Fajar. Kowe iso njaluk tolong gawe golek suratmu. Iki aku duwe nomere. Wah, bisa dicoba ini. Halo, detektif Fajar. Nggih.
panjenengan saged datang teng griya kula saiki. Oh, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo mlebet. Monggo pinarak. Kok nopo? Gak lama iki kula entuk warisan teko wong tua kula. Kula entuk bagian 3% lan adik kula entuk bagian 40%. Lah, pas kula mulai tekan omahe kanca kula, surate wis ilang. Apa wong sing sampeyan curigai? Ono sih. Sopo? Adik kula Salma, tapi kula kurang yakin. Gali, ya apa iki? Ya apa? Aduh, mbakku nyewa detektif yang goleki surate. Ya apa iki? Boleh sasal. Ngene ae, mrene yo. Surat itu kan dadi harta warisan. Ya wes aku melu wae. Nukare kok ae yo. Yo Sal, hati-hati sampai keruan. Sip beres. Iki jajane langi ndok kene. Awakmu goleki ning kono, aku goleki ning kene. Sip. Iris. Salma, nang ruang tamu ana sing goleki. Kenapa goleki aku? Kenapa iki?
Aku detektif Fajar lan iki detektif Faris. Ini, aku kabeh takon tentang surat wasiate mbakmu sing ilang. Sampai sekarang. Sampai di surat wasiate mbakmu. Aku gak jopo. Ya mau jopo. Sampai neng di pas mbakmu metu. Ning tangga sebelah kayak biasa nih. Lawang omahe sampai nunjuk ora. Ora tak telat kok. Sampai mulai jam piro? Jam 11 sak durunge mbak teko. Mari mulai sampai lah. Mari ngono. Saya ngapunten dengan telepon. Halo Li. Ojo karo dhewe. Iki ana saka warisan orang tuaku. Kowe janjine oleh 100% buduk. Loh, kok mati? Iki enggak ada sampai. Nggih. Nek ancen temenan sampean sing ndopok surat wasiate sampean ngaku. Nggih. Saiki neng di surate. Kancaku jenenge Galih. Kon kali yo. Niki malih wis kecekel. Jenenge Galih. Suwun nggih, Pak. Nggih. Niki ben kula urus nang pengadilan mawon. Oh iya. Sampai dalam surat terakhir itu nanti. Tak ada nang lemari. Kapan? Waktu tak durungnya aku metu. Adiknya sampai kapan itu? Mbuh aku yo gak ngerti. Adik Dik. Aku oleh surat itu. Ibu detektif Agus lan detektif Fajar. Kat. Sampai dalam surat terakhir itu nanti. terakhir tak deleh nang lemari. Kapan? Sak durunge aku metu. Adiknya sampai nanti. Oh, aku yo gak ngerti. Kat. Aku ingetnya Salma dadine kan. Ngono. Sampai dalam surat terakhir itu nanti. Tak deleh nang lemari. Kapan? Sak durunge aku metu. Adikmu kapan? Kat. Kat. Eh,